banyak kenangan. Oh, kenangannya hilang ya? Masih ke sini. Dari jauh. Sedikit. Kenangan. Ding. Bukan, berarti itu yang melewat. Error, net. Oke, kibrek lagi di channel, bikin lagi panel bocah udang. Sekarang Dasmut bersama Bengal dan Toblos mau OTW Pangandaran, mau mandi-mandian air tajin. Tunggu kelanjutan episode kita. Oke, syutingnya libur dulu ya filmnya. Kameramennya enggak diajak soalnya. R3 siapa? R3 itu temannya R3 mobil. Lu musiknya error. Dasar ulang, ada musiknya lah. Yalah. Musik! Oh, musiknya gak dangdut tuh. Jangan out, Nek. Anu tadi USB. Iya. Hilang aja mah. Gitu. Kayak mobil sama Jihan ya, yang hilang disk. Yang mobil yang mana? Yang Xenia tuh. Oh, Xenia. Tuh, E3 lagi loh. Oh ya, Panca bukan R3. Oh, udah mati dulu sih. Matiin mesinnya. Sopo sing kuat nandang kahanan, sopo sing ora krasa kelangan, ditinggal pas sayang sayangi, pas lagi jeru-jerune kowe milih dalan liyane. Sopo sing kuat ditinggal lunga, sopo sing atine ora loro, kenangan sing wis tak lakoni tak simpen ning jero ati, dewe wis ra dadi siji. Yo wis ben tak lakoni anti sakuat-kuate ati, pesenku mung siji sing ati-ati, iso ku mung mandem eso tekan sonten, mergo sadar diriku lo tutu sinten-sinten. Yo wis ben mung tak pendem rasa sing ana ing jero dada, tetep tak tungakno muka urip mulya, iso ku mung nyuwun muka ora keton cekap semanten matur nuwun. Tak lakoni anti sakuat-kuate ati, pesenku mung siji sing ati-ati, iso ku mung mendem eso tekan sonten, mergo sadar diriku lo tutu sinten-sinten. Yo wis ben mung tak pendem rasa sing ana ing jero dada, tetep tak dongakno muka urip mulya, iso ku mung nyuwun
kau ora keton cekap semanten matur nuwun.